Semoga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun kaya sagenging para pinisepuh-sesepuh aji sepuh ingkang tansah winantu ing pangabekten saha tansah winantu ing pinundi kaya sagenging para tamu sinedahan kagem miwah putri ingkang hanaming pakurmatan ing rika lenggahan dalu punika. Nuwun kawula sowan wonten ngarsa panjenengan sami nuhoni panyuwun saking panjenenganipun Ibu Bapa Sutresna sekalan ibu kagem manjeng kapipayahan prasaja ing rika lenggahan dalu punika. Kawula pinanti AZS Musik Entertainment mijil saking tlatah Nggonilan ingkang dipun sesebut dening Roko Mas Aziz Ketipung. Ing rikalang dalu punika kinanten Triwidyawati ingkang badhe kala tepangan setunggal Boko Sawiji. Urut saking sisih kidul diajeng Desi mijil saking Kutha Colomadu. Saha ingkang angka kalih mijil saking Kutha Kartosuro. Hadinirat diajeng Dini Ahmora. Saha ingkang angka 3 mijil saking tlatah Sukoharjo. Diajeng Tata Comeh. Nggih. Semoga caos salam pambuka saking dulur-dulur pametri budaya AZS Musik.
Keluarga agung saking Bobo Tresno asuhun paring doa pangestu kanthi foto kaliyan pengantin sarimbit. Kula ambali dumateng keluarga agung saking Bobo Sutrisno Soibu Sunarsi inggih kasuwun paring doa pangestu dumateng pengantin sarimbit kanthi kapendet gambaripun.